nek penemu niki sok benten-benten. Mpun malih kok kalih tiyang lintu jenenge bojo niku lho turune tunggal saamben. Niku pikirane mon mboten padha kok. Niku. Ambak nek dahar ki dulang-dulangan. Atine ora padha, sing putri ki bingung lek mikirke ekonomiku sesuk piye, apa sing tak thokke, sing lanang sing dipikirke gendakane ini sak pirang-pirang. Kaya ngoten niku lho, urip niku kaya ngoten niku. Kok ngantos dugi ngriku to, wa? Lho, wong kula iki Semarape kok rumangsane kok. Nek ming Jawa Timur iki wae aku pengen roh nek sing iso madani. Ayo kemlintine lho kemlinti iki ya penting ngono. Dadi